lebokne pisan. Lho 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 lho. Bahaya guys iki Mbak iki senengane nglebok-nglebokne. Mbak sampean sing seneng lebokne ku aku. Oh iya iya. Ojo lali yo, subscribe. Like and share. Edi Klasik Istimewir. Abot-abote golek motor iki lho. Dalane. Abot-abote. Abot. Abot. Menyeramkan. Oh no. Saben ditar perbatasan Malang. Diliwati Mbah Google Map iki piye iki Mbah Google yo perlu seneni mobil. Alon bos dalane bos. Mengerikan. Ora enak wong lulu. Oi. Kuwi iki. Jos. Tak bersabar, ini ujian. Asia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat malam. Iki aku nde di kesamben Blitar alias perbatasan Malang guys. Istimewir. Asia. Men rada mundur men kamerane men. Oke. Iki mau aku ditelepon sama orang kesamben guys, dikongkon ngeterne motor, orangnya sebelumnya emang apa ya? Minta request motor olong sing basic setar pengen roh kondisi motore tak dudui saiki. Asia. Dede, yu. Kurang ajar. Iki motor guys. Udah, iki lo. Piye. Kurang piye. Kurang piye. Istimewir. Iki aku neng omahe guys. Jadi gak aku gak neng omahku. Maaf kok ngene iki sing duwe sing request motor iki. Ya langsung mlebu ya. Sah panjang lebar. Lan wun. Lagi Mbak. Oh, nggih, Mbak. Ngapunten. Oke, ngeteraken request-e jenengan. Ngapunten di kameramen mboten napa-napa. Oke, siap. Monggo. Loh, kok wis enek kopi iki wis diramal iki. Mbak ngapunten lho, enggak. Niki kula kamera nggih. Bayar nggih. Oh. Asia. Bayar guys, potong diskon niku. Kudu tambahne regane malahan. Mbak, niki kan kula tebe-tebe dari Pleman, terus merep Pleman gitu kan. Abot. Abot. Duk. Kediri ngono tok lho, Mas. Kedirine pundi? Cemerepe. Ya nek kediri aku wis buka ruko. Kurang ajar. Oh, ngonten. Nggih. Dadi ngene, guys. Montor iki piye, guys? Rodok kok kono apa? Kok kono kamerane? Sing jos. Mbak, aja semacam ini. Mbak, iki kan aku sebelumnya kan kita kan nggak pernah ketemu tuh Mbak ya. Tahu ketemu. Jumlah yang sama. Aku tidak gow, yang terus lah yo. Wing kalo yo malah semangat mana? Niki kan kalau telepon-teleponan kalian jenengan tuh Mbak. Nah, montore niku tengah jeng. Langsung to the point, no cuma telponan. Wah, masalahnya ngenten kan sebelumnya ketemu kan gak harus telponan dulu tuh Mbak. Masuk teko-teko aku jujuk rene langsung mibur. Nggih, Mbak. Monggo tengah jengriyen, Mbak. Pengen roh montore mboten? Yo
Oh, awak tuku kok raruh gitu terus piye? Waduh, mbak iki sadis banget. Alis sadis. Pembelian darah raja. Oh, iya, siap. Apa siap kundul? Ya mbak, nggih niki mbak kondisi. Lah pripun kurang pripun mbak. Seto guys. Wah iki aku dile dicacat iki wis ketokane mbak iki minta sing buku iki yo kudu detail. Minta sing istimimir. Seto. Nggih monggo mbak. Woi. Lan guys, lo gak pengen gak we, pripun. Emang regane pira? Niki hargane murah mbak, 10 juta toh mbak. Edan 10 juta. Tidak. Jadi ini edan guys. Lah iya toh 10 juta lo seolah Scoopy. Loh, Scoopy lah ide bedot. Iya lah mbak. Iki lan wis gak mikir no cicilan. Loro setengah ora oleh ya. Sik jadi lek loro setengah yo dijajal sik double sik no. Iki starter apa selah? Starter sik, Mbak. Oh iya lho pawe naik koyo ngono, Mbak. Kegemukanku akan stabil. Lek nyelah aku akan langsing kudu kaget. Oh, aduh diet jadi ini. Oh iya. Kentalku malah gede lho. Piye, Jal? Masuk. Oke, Mbak. Mbak iki bener ngene tapi senengane guyon. Sik sampean cek sik koyo klaksone, Mbak. Terus lampu-lampu. Kok Pak polisi ana klaksone ya di sini. Lah. Oh, piye. Istimewir. Wes langsung jreng. Waduh. Minggiro. Aku tak ngale aku. Ya aman. Lawan Mbak, wes ngetril engko. Wes. Ayo ngetril. Ini kita buka harga 10 juta, guys, tapi mbake koyo gak trimo engko daripada Iki iki ora enak iki lho. Kok kan 10 juta iki terus piye? Lah iki namanya juga matic, Mbak. Ini matic. Iya, leh bawah itu apa? Waduh. Oh, cek ini, mbak aku tak gawe deh kasih sini kira-kira tipe pindah. Iki sekarang 1 juta gini ya, sama ya. Cek ini mbak, rong songo. Kurang ngombok. Cek. Bokongku kurang ngombok. Ukurannya sama ini jadi kurang ngombok guys. Mbok dikurangi regone. Oh, siap wis tak kurangi, Mbak, karo sampean. Ah, ya tak ya kita. Iki aku iki nambahine lagi aku engko. Wocoh. Sampah no male, Mbak. Dan kita ombo. Oh iya. Apa kira-kira sing dilebutan ning kene? Regone tak tambahi. Cek, Mbak. Sing ombo iki kira-kira ya apa? Sing ombone. Ya, maksud e iki rada diblendukne ngene lho. Oh, diblendukne. Ben kelihatan nyaman ya tak. Kira-kira 1 juta. Okay. Ya ta 1 juta. Mergane aku kurang ngombo ya pokoknya. Oke, terus apa lagi coba wis? Mau manut tok nek di klasik ki mau manut tok bebet. Bae bebet. Biar no, guys. Nah, iki lek motor ngene kan gar teklik ngene buka. Iki dadak ngene. Fingerprint, Mbak. Remote kuwi remote. Lah tak remote ngene sampean buka nih. Lah, iki ora enak neh. Kan lek kuwi tek buka tik. Ayo, lu nutup to dawa. Ngene dadak ngene iki kurang 1 juta neh. Ya wis. Dadi hargane malih 9,5. Oh iya, sip. Oh, sik to, Mbak, sik. Ya. Kita kan tawar-menawar, Mbak, Kak. Mbak, iki sadis amat guys, iki aku baru nggih. Sak juta. Iki kurang ombone sak juta. Aku nambahi lho. Iki sing lucune iki kurang ombok guys. Kok ombok iki
ya mbok. Oh siap. Jadi nek kene nambahine 1 juta kan aku nambahi to iki. Aku karo mbak iku kan mangku guyu tegas. Kak iso ngempet aku. Nek to ya. Siap. Dibuka langsung to iki biasanya kan lemak. Ini buka iki dadak aku ngene. Lho ya ora to mbak. 1 juta nek. Fingerprint. Pengguyur. Siap. Wis ngene mbak. Tak harga 8,5 wis mbak. Gimana? Harga. Aku ora mesakne awakmu bengi-bengi rene tenan. Oh iya. Sadis guys. Kuntul. Siap. 7,000 ora. Wis 7,000 guys. Motor iki jis-jis ngene 7,000. Disanglek lho bening meh. Oh ngono. Ya wis. Aku mong nek HP-mu HP-ne Vivo to iki ben ketok mengkilap glowing. HP Vivo guys, HP-ne Nexian. Parah. Lebih parah cerite. Iki HP-mu Vivo nek Facebook kita glowing kayak apa sih? Iki motor iki suratnya lengkap guys, suratnya lengkap, basicnya itu Honda Steer. Oh iya. Wah, bentar iki. Kok sang bodong. Petung iki mbak elo tes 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 nem ben cocok nang bayaran. Aku gagal lho. Oh iya. Nek lampu merah di stop. Di kolektor di klasik istimewa gak ono motor bodong. Onoe motor kredit. Gak ada. Cuma guyonan. Ini motor ini harus cash. Senajan murah meriah. Itu ngewu. Jolah mbak, sampean. Sadis amat sih sama gue. Oke, oke, siap. Si mbak. Dadah. Oh, sorry mbak. Wah, lagi ngeras itu dipecat kasih itu tuku. Akan mau go you ya, ya kan baik. Kamu tadi 10 juta pora. Iki. Aku udah gundulmu pengen. Oh, no. Kok 10 juta gila. Iki apa ayu pora 10 juta bang. Dalam motor klasik mbak, itu nggak ada yang namanya harga pasaran. Terus. Orang itu yang penting itu suka. Terus kelihatan antik, indah dipandang mata, cucok, istimewa, ya wes diangkut. Nah, berarti nggak oleh kelebon bang, mana? Eman, mbak, ben pinter. Oh, ben pinter. Juga ben pinter lah, ya. Ben pinter di lebok nih. Oh, di sekolah nih? Iya, toh. Ojo, mbak. Eman ini apa? Piro. Ini ya, wes. Wes to the point, nah. To the point, ya, tak kayak harga 899. Leh, 899 barang. Tapi roba. Gampang ngerentet kok sakmu. Oh, yo kilon ya. Kilon apa kintal? Kintal nguruki kuwi. Siap. Wis dinaikin lagi, dinaikin lagi lah. Dinaikin lagi. Sake aku baik hati dan tidak sombong dan mesak nih. Tak tambah 500,5. Oke, ngono lho guys. Dadi petung tes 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 tes. Olah-olah ya kuwi. Loh, sadis. Mbak ini barang. Cuma dipikir ngambak nih. Ngambak nih ini guys. Gak ada bokong. Siap. Jadi mbak ini tetap minta harga. Aduh guys. Aku masalahnya emang konsumen ini raja tenan. Remasan guys. Ditelepon kok ngeterno. Kok budalin. Ini di nak dineko dicacat entek-entek. Nunggu kopi. Oh iya, di kopi nih mbak. Kau enak aja. Oh, neng jadi ngopi nih wes ya pak. Ya kenal asik. Ngopi ya. Oke, si, ini rekaman si ngubeng si guys. Lagi si yang ditawar 7,5 kaya gini ki guys. Jadi like sampean like si yang pengen motor-motor klasik, si yang harga 7,75 ya kayak gini. Nah, harga buat ngaca dik. Oke, asyam. Harga tinggi ke rumah mbak. Mbak. Oh, siap. Kayaknya sobo. Sobo kayak rekaman kayak. Iki mau kan tak jajan. Nggih. Ning kene, Mbak. Ning kene, Mbak. Iki nek Mas kuning. Nggih, siap. Matur suwun, Mbak. Asyam. Mbak. Iki channel hati-hati ya leme larang kuwi ngawur kameramen pecat bar iki ya, Mbak ya. Lek tiba ora apa-apa mesan heleme mbek ini. Mesane heleme karo HP-ne jrene. Lungo pola iki ora apa-apa. Sadis bener.
Mbak E, nama ini sinten to, Mbak? Jenengan. Nggih. Samaran apa asli? Oh, iya sing samaran ki sapa, Mbak E? Sapa ya? Sek. Sapa enak e? Sapa enak e? Sapa enak lali jenenge dhewe. Dewi, Mas. Dewi Anggaran apa Dewi Fortuna? Salah Dewi ya, siane. Tak Pak Dewi. Aja terus-terus. Terus, nama asli, Mbak. Nama asli. Nggih. Okay. Ndelok KTP piye? Ngomalek. Ngomalek kok ngutangne bang KTP. Terus kene BKB, KTP, karek kakak ya to. Nggih, siap-siap, Mbak. Iki Mbak iki lek nang edit klasik ketoke boleh dikonten lagi guys. Jadi emang orang iki wis penting wani piro. Iya, apa enggak nek pitunge jerene. Jerene nek pitunge. Tapi ketok abot. Abot. Kok sakmene wong gondong. Sakmene jelas abot. Aduh. Kat mang sing dicacat joke kurang ngombo. Entar ora sebanding lho. Piye iki? Tadi wes gini ya wes gak usah ribet-ribet. Yang pitu setengah mau tak cukup nih duit. Berapa? Pitu setengah tak tambah 500. Pitu setengah berapa? Pitu setengah buat 7.500 sampai tengah setengah. Tulet teh. Iya to. 7.500 kue sing 500 aku sakit mesak nih kue aduh kok kediri ini. Jadi ini ngesak nih. Termasuk gak sir montore kesan. Jadi ngesak nih. Ngesir motornya api ya. Motornya api mulus glowing kayak rupaku. Oh tidak. Terus ya wes oke lah ya. Nah sakit aduh kue tak tambah 500. Aku aduh. Kok Kediri utara kok ana kento sante kok kesamben lho gak yo touring to jenenge kadian bengi-bengi menisan wis to ra popo dadi kan dadi dulur ta okay, terus siap ya wis oke mbak e yo wis mbak wis simpel padat jelas istimewir wah wetongane jen sate bingung aku biasane gak iso kok ngene guys. Tapi mosok mbak iki koyo-koyo sumabut rasane. Abut. Abut. Aku sampun aku. Oh wis. Wis sampeyan iki dine enteng lho rumah saku. Sisuk sisuk wong-wong sing request joke sing kurang gede omong daripada modone gane. Tak gantine panci wae jebur. Kudu detail lek ngusi soalnya apa toh kudu ombo ya ta nah kudu dhuwur tinggi sepeda motor ki iso njagang apa enggak iki apa dipindahno mbak enak em lho yo ide bagus lho ya oh iya iki juga busane dipindahne ya aduh baik ide bagus kuwi siap iki mbak oke wis loro lu empat lima enam pertama nih makau pertama nih kuaget tau 10 juta dinyang 1.5 juta ya pon lo rong 1.5 juta oh iya sorry dindodo nih masuk disyukuri guys 5 lo kok 6 ini enak sih belok sisi nih ini lo itu menang mbak Katut saat kau sito, jadi ni kau nak terbuk ni, kau usah hitung lah aku. Cek. Percaya aku nale. Alhamdulillah, mbak. Kuro cok mang lah, mbak. Kuro cok. Ayo, iki kena inspirasi lo, gigitmu. Kisis. Inspirasi dipindah Rono ya. Mbak Trampi, mbak Gem. Terima kasih. Siap. Hati aduh kok. Kono yus langsung deal mbak Evo. Istimewa, istimewir. Baik hati tidak sombong. Oh, iya. Mergo aku rajin menabung satu sepeda. Ya iki lho guys, kudune nabung terus kok kok aja gadekne BKB. Bare ngono, mari ngene sampean bali sesuk-sesuk ro BKB ro bubang. Waduh iki ben pinter jadi ini BKB ini. Mbak sekolahne Pak. Tak ombene Mbak ya. Sing ndi Mbak iki nggone iki? Udah aku sih digi bingung aku. Kurungi biasanya sih akeh gila. Oh. Masih sing lemu kayak. Oh ngono ya semua doa ya wes. Gak tak minum dulu mbak. Bismillah. Kamu ke. Orangnya masker gitu ya toh? Eh? Orangnya masker gitu corona loh. Aman gimang wes suntik vaksin aku mbak. Yo sertifikatnya nak pernah.
Enaknya sertifikat omah, Mbak. Enak sih. Kalau bokne pisan. Lo. Bahaya, guys, iki Mbak iki senengane nglebok-nglebone. Yo, kok sampean sing seneng nglebok niku ra aku. Oh iya, sih. Oke, Mbak. Iki wis sekirane cocok Mbak ya karo montore ning arepne, Mbak. Ning arep sik dilute, Mbak. Aku seneng banget. Oh, oke, okay, siap. Mbak enggak apa-apa sabune. Sabun legoi. Enggak, Mbak, iki kudu nyalon sik. Heeh, salon gak iso. Dadi alhamdulillah Mbak iki deal harga 7.500.000, guys. Nah, dadi neng edi klasik itu enggak perlu kita harga segini, harus sih emang harus sedetail kayak Mbak E. Dadi ditawar-menawar. Baru insya Allah nanti kalau cocok apun jadi rezeki ya wes langsung diambil aja, ataupun bisa dikirim di rumah langsung wes COD di wes gitu aja Mbak ya, ya matur suwun sangat ge, alhamdulillah ya wes. Terus lanjut, oh yo ojo lali yo subscribe, subscribe bo, like and share kita share ge, yes. Terus Edi apa? Edi klasik. Istimewir. Oke, asyik. Tadi tetap station di Edi klasik Istimewir. Ojo lali sakrep, bokrep, makrep, tukrep ya tuh kabe. Answer. Oke, ya wes gitu aja. Mbak Iki bareng-bareng Mbak ya. Iki terakhir ya. Iki Edi klasik Istimewir. Iku tuh bareng Mbak Iki. Okay. Ayo 1, 2, 3. Edi klasik Istimewir.